Para sutresna ingkang minulya, monggo kita mulai bahasanipun. Monggo dipun wigateni gesang wonten ing alam donya menika kasunatanipun maneka warna. Sedaya perkawis maneka warna. Pramila kedahipun ingkang kita lampahaken kita sikapi inggih menika kita wasesa awas lan waskita dalam hal pertama mengetahui, ingkang kedua mangerteni, ingkang ketiga migatosi, lajeng yang terakhir yang keempat kita harus saged maskitoni. Mari weruh kudu ngerti, mari ngerti lak paham kudu awas, mari awas kudu diwaskitoni, kudu ngati-ngati, kudu nglenggahake milih dununge supaya jumbuh makrifate ketemu kasampurnane. Babakan lelampah ajaran luhur, ajaran kepercayaan, ajaran ketuhanan, napa malih ajaran agama inggih cacahe nggih maneka warna. Pramila hal yang kedah kita lakukan sebagai manungsa yang tidak punya daya apapun kejaba pinaringapun hidayah saking Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Kita tetap kedang nglampakaken syarat dan rukun. Syarat rukun untuk kita bisa paham, ngerti lan migateni utawa waskitani nggih menika ya kudu weruh dhisik. Mari weruh supaya bisa mangerteni. Mari mengerteni paham. Mari paham kudu bisa awas. Mari awas kudu bisa waskita. Waskita iku juga awas juga tetap hati-hati tepat. Supados apa kita bisa jumbo apa hakikatnya untuk makrifat nunggal kasampurnan inggih menika kabuktene. Berkaitan dengan ajaran luhur, ajaran keyakinan, ajaran kepercayaan, ajaran ketuhanan, ajaran agama inggih kedangaten. Jadi untuk bisa weruh, ngerti, paham, awas dan waskita, kita tetep kedah nata niat, jembaraken penggalih, neduhaken manah. Menawi menika boten dilerem panjenengan kemrotoke digawa nafsu, hanya kepingin apa? Kepingin weruh. Kepingin apa? Kepingin ngerti. Kepingin apa? Kepingin paham. Kepingin apa? Kepingin awas. Kepingin apa? Kepingin waskita. Akhirnya capekannya hanya kepingin, sehingga sing tumeka iku seolah-olah atau dalam tanda petik cuman rumangsa tok. Syaratipun tetep nata niat, nglenggahaken penggalih, ngendhep manah, jembaraken manah. Supaya apa? Kita bisa nampa hidayatul hidayah, nampa ridhone Allah, nampa apa? Peparinganipun Gusti ingkang arupi kudrah lan iradah. Kudrah itu kehendak Allah yang masih bisa dirubah dengan mengusahakan netepi syarat dan rukunnya. Kalau iradah adalah pemberian takdir yang tidak bisa dirubah atau tumekane kudrah kala wau. Jadi apa yang kita usahakan pasti akan sesuai dengan upaya. Usaha tidak akan mengkhianati hasil, seperti itu peribahasanya. Lamun kowe hanya cekak-cekake tembung wae ya sing oleh ya rumangsa kemawon. Golek ana. Dadi tanda petik yang harus kita lakukan golek ana sing estu ning estu, temen-temene temenan mesti ketemu. Manjada wajada iku mesti. Lamun kita bener temen-temen goleki pasti ketemu. Lamun temen menika. Kosok balinipun inggih sami. Tetembungan masalah ketuhanan, sesebutan kemawon menika maneka warna.
Lah maneka warna iki kudu digoleki teman-teman yang temenan supaya ketemu. Apa bener sebutaku iku wis bener, sebutane kono padha bener apa salah, iku kudu digoleki. Nanging menawi punjer hakikate itu sesebutan itu seharusnya kalau dirumuskan secara global itu Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Kuasa, Tuhan yang Maha Suci. Itu sebutan universal atau disepakati secara umum. Tetapi keranten hal-hal umum itu harus tetap dikhususkan sama dengan syariat itu umum, harus ditingkatkan ke torekot, torekot harus ditingkatkan ke hakikat, hakikat harus ditetapkan ke makrifat. Sama dengan sebutan umum, secara pribadi kalau kukuh ini orang Islam harus digoloi secara Islam. Tuhan yang Maha Esa wis bener secara umum, Tuhan yang Maha Suci bener secara umum, Tuhan yang Maha Kuasa bener secara umum. Pramila dalam ajaran Islam itu ada sifat-sifat wajib bagi Tuhan, ada sifat-sifat yang tidak boleh dimiliki Tuhan itu ada. Nah itu untuk apa? Untuk netes ngonceki Tuhan itu ya apa sih sak temene secara khusus. Ketemunipun nggih menika sesebutanipun Allah. Allah terdiri dari huruf alif, lam, ha. Kenapa sampai aneka sesebut maha wau ngerucut menjadi sebutan Allah? Lah itu tetap kudu digoleki secara syariat piye, tarekat piye, hakikat piye, makrifate piye. Dan itu memang ada ilmunya. Lah insya Allah kuku mboten janji di edisi 028 khusus kenapa kita harusnya membuat sesebutan sesembahan dengan sesebutan Allah. Mangke insya Allah di edisi 028 kuku akan wedar secara tuntas. Nah untuk tema saat ini karena temanya iman hakul yakin syariat, iman tauhid makrifat Islam. Jadi tema pun menika pramila menawi sesebutan kalau wau untuk khusus Islam sudah di khususnya dispesifik dengan sesebutan Allah, itu yang tersudah dan hakul yakin. Mila para sutresna ingkang mulya, mungguh Islam sesebutan sesembahan ingkang sejati menapa kapilih tembung Allah ingkang wigatose alif, lam pertama, lam kedua kalian hak menawi dijabaraken disebut Allah menika sampun final amargi sesebutan menika sampun terap melalui proses ketauhidan, mulai proses kehakikatan. Lah insyaallah mangke wonten edisi 28 kukuh mboten janji badhe khusus badhe njabaraken hakikatipun kenapa kok sesebutan sesembahan sejati mungguh Islam menika Allah. Dados masalah sesebutan sesembahan sejati mungguh Islam menika sampun final, sampun tuntas. Lajeng pertanyaanipun dos pun di sesebutan sesembahan sejati mungguhe wacana ilmu tauhid inggih menika iman tauhid makrifat Islam kelawan kasunyatan ingkang wontenipun arupi warni-warni ajaran luhur, arupi warni-warni ajaran keyakinan, kepercayaan, ketuhanan yang Maha Esa, dan juga arupi ajaran luhur hingga ajaran agama ingkang maneka warni menika kuku saged maringi penjelasan mekaken para sutresna. Wanci mungguhe penghayat laku napa kemawon ajaran luhur, ajaran keyakinan, kepercayaan, ketuhanan apa malih ajaran agama, masalah sesebutan sesembahan sejati menika wanci mutlak penting keranten nentokaken lepat botene secara hakikat mangke napa ingkang kita lampahaken secara ritual maupun secara rasa jati. Menawi salah dalam memahami sesebutan sesembahan sejati inggih menika tentu nggih keliru anggenipun mawujudaken manembah ingkang sejati kala wau.
Dumados sedayane kedah dilanggahaken. Para sutresna ingkang minulya, sesambahan ingkang sejati menika menurut ilmu ketauhidan menawi saged kuku jelasaken perumpamaanipun inggih kados titik yang satu atau esa. Di situ ada cantolannya paku, dan paku keesan itu terikat berbagai macam benang atau tali. Yang ewuh dene benang atau tali itu perwujudan dari berbagai ragam ajaran luhur, berbagai macam ajaran kepercayaan, berbagai macam ajaran ketuhanan, lan berbagai macam ajaran agama, baik agama samawi atau agama dari langit ataupun agama kabudayan yang berasal dari kabudayan. Dados satu titik esa yang ternyata ada centelan paku kalau wau diikat beberapa benang. Salah satunya inggih menika benang naminipun agami Islam yang paring sesebutan Allah ingkang wonten satu titik esah kalau wau sebutan sesembahan hakiki sejatiipun. Lajeng wonten ingkang nyepeng benang lintu ketarik rada ngiwa dadi rada miring. Menawi Islam kalau wau saged dijelasaken menawi paku mau kegandolan sudah tidak montang-mantingi wonengen atau tegak lurus itu sesebutan secara Islam. Dados benang Islam kalau wau tegak lurus secara vertikal. Dan bermacam-macam benang itu tadi memproyeksikan jarak lurus rada miring kanan, rada miring ngiwa, seberapa derajatnya bermacam-macam itu tadi adalah banyaknya jumlahipun berbagai ajaran luhur, berbagai ajaran kepercayaan, berbagai ajaran keyakinan, dan berbagai ajaran agama kabudayan maupun agama samawi. Nah, pramila menika secara ketauhidan sampun leres sebetulipun yang diyakini adalah manembah datang Gusti ingkang Maha Esa, Maha Tunggal, yaitu tadi yang diibaratkan titik paku yang diikat dari beberapa benang. Semua ajaran agama, kepercayaan, keyakinan, kukuh keranten arahipun ke sana. Hanya cara menjabarkan sesebutan sesembahan sejatinipun mungkin beda istilah, beda tembung. Nanging mangke tembung menika beda nggih gawai bentuk beda, gawai obah musik lan molahipun nggih berbeda. Lah menika ingkang kedah dimakrifati secara makrifat iman tauhid dan makrifat Islam. Nah, ingkang wonten babakan tema menika ingkang kita babas sak menika. Lajeng dos pun didunungi lenggahipun kala wau ketauhidan makrifat Islam yang kita jabarkan seperti titik satu paku esa kalau wau ditaleni akeh tali. Salah satunya adalah Islam yang gumantung tanpa bergerak secara vertikal lurus itu tadi adalah hakikat makrifat Islam dengan sesebutan sesembahan ingkang sejati menika Allah yang terdiri dari huruf alif, lam, ha. Mugi-mugi ing edisi 28 mangke kuku saged terangaken secara tuntas hakikatipun dos pundi sesebutan kok ketemu sesebutan Allah. Sesembahan sejatinipun. Para sutresna, monggo kita lajengaken dados masalah sesebutan sejati kalau wau nedahaken bahwa piranti keesahan kalau diikat dari beberapa benang. Masing benang itu adalah menunjukkan ajaran-ajaran yang ada cacahnya di muka bumi ini banyak aneka warna. Secara ketauhidan arahnya sama menuju ke Tuhan yang Maha Esa. Tapi Islam secara spesifik sudah menemukan sebutan sesembahan sejati menika dengan sebutan Allah yang terdiri dari huruf alif, lam, ha. Alif menunjukkan kalau wau benang yang kita pegang ini tegak lurus secara vertikal kepada Tuhan yang Maha Esa yaitu Allah. Lajeng dos pun disebutan yang ditemukan oleh ajaran luhur, ajaran agama baik budaya atau samawi. Kalau sekiranya ada perbedaan istilah dan tembung, lah menika wallahu a'lam, tergantung keyakinan pun masing-masing dan itu hak prerogatifnya Allah atau Tuhan yang Maha Esa. Nah ini ingkang kedah perlu diingat inggih menika bilih setiap menungso menika meskipun beragam
senaosa beragam, nanging pasti kathah berkeinginan untuk mengenal Tuhannya, kagungan keinginan. Keinginannya sama-sama kuat untuk bisa mengenal Tuhannya. Namun, keranten dibatasi tingkat kemampuan secara pribadi manungsa piyambak niku ingkang berbeda, baik pemahaman keilmuan maupun pemahaman agama maupun ajaranipun lan kemampuan secara dohir lan batinipun berbeda, sehingga kathah agama ingkang memberikan tuntunan ajaran luhur maupun kepercayaan, memberikan tuntunan dan tata cara mengenal Tuhannya dengan maneka warni, dengan persoalan sekarang yang menjadi persoalan sak menika inggih menika menapa tuntunan kala wau, baik ajaran luhur, ajaran kabudayan agama atau agama samawi, bisa menjamin bahwa pengikutnya, penghayatnya tertuntun mampu mengupas kebenaran yang hakiki menuju keberhasilan hidup yang sempurna. Menika pertanyaanipun. Pramila kita sampun kesesa terlalu fanatik ataupun antipati terhadap sesuatu paham. Monggo uga pesenaken berkali-kali langkah-langkahipun namung sekawan. Pertama, kudu di ngaweruhi, karena wahyu yang pertama turun secara Islam itu Iqra, bacalah, maka carilah, temukanlah. Dengan cara 4 tahap, weruhana, ketahuilah, lajeng tahapan ingkang nomor kali ngertenono, pangertenono, mari weruh pangertenono, mila awaso. Dalam apa? Dalam menumindakkan atau melakukan, kita lakunya harus secara awas. Supados apa? Waskita makrifatipun jumbo, kebenaran hakikinya menika bisa dirasakan, kabukten. Dados 4 tahap yang harus kita lalui adalah ngaweruhi, mangerteni, ngawasi, maskitoni secara makrifat. Ngaweruhi mangerteni menika kudu ana elmune, kudu ngelmu, dielmoni. Lajeng awas menika tarekat hakikate, milih dalane lalu dijalani kalawan raga maupun rasa, sehingga jumbuna pemakrifate nyampe tumekane kabukten kebenaran hakikinipun jumbo tekan dumateng kasampurnan dumateng Allah Tuhan yang Maha Esa. Menika konsepipun untuk mencari kebenaran hakikinipun. Dados para sutresna, monggo kita tetep migatosi napa kemawon ingkang kedah kita awas, kita ketahui, kaweruhi, mangerteni. Supados napa? Kita saged iman hakul yakin tauhid makrifat Islam. Inggih menika iman angandel ingkang den andel kudrah kita pribadi. Wiyosipun kuwasa kita pribadi menika lho dumunung wonten ing ning lan neng lan ning. Neng menika meneng sawatawis, inggih menika kita kedah ngraosaken sedaya sifat-sifatipun Gusti, dan kita juga mengakui bahwa sifat-sifat mutlak kita adalah sebalikipun sifatipun Gusti. Kalau Gusti menika sifat wajib 20, wujud ngantos mutakalima. Lah kita sebaliknya dari sifat-sifat itu. Nanging kita setelah menyadari keterbatasan kita itu sebaliknya, kita bisa menuju sifat-sifatnya Gusti itu kita jalani sesuai kemampuan kita. Lah, setelah kita bisa mengenengkan sementara kalau wau sawatawis raga maupun nafsiya kita saged ning atau wening nyampe kosong. Jadi segala sesuatu hakikinya itu tidak ada kecuali hanya Allah yang ada dan paring selamat dan nugroho. Nah itulah jumbunipun makrifatipun. Setelah kita menengno ngenepno sedaya nafsu, sifat-sifat wajib menungso niku sifat-sifat mokalipun Gusti, kita harus sadar bisa memindahkan sifat-sifat Gusti secara maksimal. Sehingga kita ketemu ning utawa wening bening utawa kosong,
kasampurnane kosong iku isi. Lan iki wis seru kosong sing ana namung Allah, ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugroho. Lah menika lho jumbo hakikatipun makrifat Islam, makrifat ingkang slamet kepanggih Gusti ungelungane ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugroho. Sehingga tauhid mung satunggal pasrah dhateng iradat kita, tegesipun karsa kita pribadi. Keranten iman percaya kita sampun ngandel kudroh kita pribadi, yaitu kuwasane Allah iku mutlak datang kita. Lah itu yang kita pasrahi, kita pasrah ke sana supados kita tauhidnya itu bisa nunggal pasrah. Setelah kita pasrahkan, kita bisa menunggal dengan pasrah kepada Gusti. Inggih menika iradatipun kehendakipun Allah. Kehendak Allah itu apa kepada manusia? Kamu tak titip semua suci, kalau balik lagi ke aku kamu harus suci lagi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Awale kabeh saka Gusti Allah, mula lek balik kabehku yen mati kudu bisa balik maneh nyang Gusti Allah secara kudroh iradah. Kudrohipun kita itu dikuasani dititipi suci, balekno titipane kudu balik suci. Nah itulah makrifat Islam, artinya selamat. Pramila para sutresna, makrifat waskita menika inggih menika makrifat Islam ingkang wis kita awas ilmu kita pribadi. Ilmu kita itu yaitu tadi setiap kahanan itu kita dadi kaweruhi, dimangerteni, diawasi, diwaskitoni secara tumindak laku kang makrifat Islam. Slamet. Dados waskita makrifat waskita ingkang waskita awas ilmu kita pribadi menika dumunung ing sifat asma af'al. Asma menika jeneng asmanipun Gusti, af'al menika perilakunipun Gusti, tegesipun zat kanta, sifat rupa asma aran, al pangerti anggenipun nguningani dumunung wonten ing awas waskita pribadi. Sampun cetha menika para sutresna, Islam lujeng ingkang wilujeng hayat kita wiyosipun gesang kita pribadi menika kedah dumunung wonten ing enget, inggih menika enget dhateng pangeran, ingkang dhateng Gustinipun. Inget mila kita menika namung diparingi titipan, inggih menika titipan kita menika wujudipun saking asale bapa lan biyung, lajeng kita kedah inget dhateng bapa lan biyung keranten sebagai liwatane urip. Pramila sak dibare kita eling dumateng bapa biyung sebagai liwatane urip, kita kedah tetap eling kalian sanak kadang seduluripun, derekipun, amarga dados rencange urip. Lan kita ugi kedah eling dumateng tangga kanan kirine lan pepadane menungsa. Keranten kita selaku pepadane makhluk ciptaane Gusti Allah. Lah menika ing eling inget menika sami pepadha sedayaipun amargi kita menika sampun ateges hakikat makrifatipun cetha nyampe. Pramila kedah saged ngiringi pepadha kagem anetosaken manfaat ingkang kathah-kathah ingkang monggo para sutresna iman tauhid kita menika tegesipun nerimane lan dumununge iman sejati. Yen to sejatine raga iku ora duwe obah usik kejaba usikipun urip, inggih menika karsanipun Gusti piyambak dumateng diri kita pribadi. Lan nomor kalinipun iman makrifat menika tegesipun iman makrifat ingkang nerimane urip marang Allah, tegesipun ngerti lan dumununge yen sejatine urip yaiku sejatine Allah. Pramila kesimpulanipun sir eling kuwi sejatine urip,
lan sirasa kuwi sejatine Allah. Pramila kabeh titipanipun Gusti ingkang arupi anasir papat ing dumunung ing nafsu kita wonten raga. Sing asale saka bumi kudu bisa balik nyang bumi, sing asale saka banyu kudu bisa balik nyang banyu, sing asale saka geni pun kudu bisa balik ing geni, lan sing asale saka angin kudu tetep bisa balik nyang angin utawa hawa. Lan urip kita kang asale saka Gusti ingkang Maha Suci kudu tetep balik ing ngarsane Gusti, yaiku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing apane kabeh asale saka Allah kudu bisa balik nyang Gusti Allah maneh kelawan suci. Pramila menika ingkang dipun wastani iman makrifat tauhid makrifat Islam yaiku ateges sampurnaning urip sampurna. Wis tumuju marang Gusti Allah ne. Selamat sampurna, sampurna selamat. Mila para sutresna wonten bahasan ingkang tema iman hakul yakin nggih menika iman tauhid makrifat Islam. Kuko wastani sampun cekap, mbok bilih wonten atur kata napa kemawon ingkang lepat, menika murni saking pribadi kuko ingkang naif. Mbok bilih wonten menika manfaat migunani lan saged netasaken manfaat mahnani kagem gesang kita sedaya, menika murni inggih saking pangestunipun Allah, inggih menika anugerah keagunganipun Gusti Allah kang Maha Suci. Pramila cekap semanten kirang langkung nyuwun gungi pangaksami sugeng pepanggihan malih ing edisi 028 saklajengipun. Matur nuwun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.